Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang melihat video ini kabarnya baik-baik saja. Amin, amin, ya rabbal alamin. Oke, kali ini saya mau berbagi cara untuk mengubah background transparan menjadi berwarna. Biasanya ini kalau buat untuk kebutuhan KTP, untuk kebutuhan kampus atau sekolah atau hal-hal yang bersifat formal mungkin dibutuhin. Dan caranya sangat mudah. Kalian cukup mempunyai HP dan Play Store untuk mendownload aplikasi tentunya. Yang pertama buka Play Store. Jadi gambarnya kayak ini, warnanya kuning, oranye, hijau, biru. Dibuka nang Play Store, download PicSite. Ditulis foto sing tak tulis nang kono iki. Tulis delok wae sing isor iki. Apa nak golek sing krek-krekan nang Google. Nang Google cukup ditulis ini wae. Oke kok nang Google. Soalnya aku kayak pernah nyoba nganggo sing PicSite Pro download anyaran iki nggak penak. Aku nyaman nganggo sing lawas. PicSite Pro APK. Oke. Saranku download nang APK Pure. Penak kuwi APK Pure. Piye le maca sak karepmu. Apa nang aku biasane nang kene nak golek-golek aplikasi apa ya bacaan nang dhuwur ini. Penak kok cara download iki tak dudu sisan. Apa kok tak elingi link drive ku nang luwih penak. Tinggal iki klik download kuwi. Kok wis penak kok cara download. Oke, gampang kok cara download. Oke. Jadi langsung wes saiki buka aplikasi ini aku dulu dibuka, terus pencet galeri, lepokne fotone foto sing diedit, iki klik ya set. Nah ini transparan ya burine. Nah iki tinggal kowe milih add background color, klik oke ya. Nah iki iso diganti warnane kan putih. Carane ganti dhuwur iki nek bang kotak iki to. Kowe milih sing ono warnane putih. Klik. Iki iso ganti kuning, apa warna, terus iki biru, ungu apa alhamdulillah. Pokok warnane kuwi terus merah. Nah rampung mau milih merah ya. Di checklist. Seren. Nah wis di checklist. Mau kok ternyata warnane salah. Warnane salah kepiye carane? Iso diganti. Tinggal tok set lah tok hilang kok ganti warna meneh kena add background color lho baline tok lah seret. Terus di checklist tinggal disimpen. Nah ini iso tok ganti jeneng iki. Ganti jeneng dengan apa ya, gambarku. Terus save picture to album cret lah wis ke save. Gampang kok carane, gampang banget lah, kowe mesti iso. Gampang banget, silahkan dicoba yo. Oke yo. Nah jadi toh. Oke yo. Cukup sakmene wae videone. Pokoknya muga-muga dong aku yo kowe kabeh do sehat. Dikei rezeki sing lancar. Rezeki sehat, terus kenikmatan sing apik. Amin. Oke ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.